Mulane aku kan wis ngomong, urip ning alam donya iki sing biasa wae. Ora perlu digawe-gawe, ora perlu bersandiwara, ya ora perlu pura-pura. Apa ana ae, apa anake. Kepengin ngene ya ngomong ngene, kepengin ngono ya ngomong ngono, gak usah gengsi. Urip ning alam donya iku gak perlu njaluk dipuji menungso, gak perlu ade golek pujiane para menungso, golek lem-lemane para menungso, gak perlu. Cukup awak dhewe iki urip ning alam donya gak disenengi iku wis urusane Gusti Allah. Sing penting awak dhewe iki wis nglakoni kebajikan. Ngono. Lah, urip ning alam donya iki gak perlu golek benere dhewe, gak perlu golek apike dhewe, gak perlu golek pembenaran. Sing penting awak dhewe iki wis ngomong sak temene, wis ngomong sejujur-jujure. Dene awake dhewe disalahno, awake dhewe iku anggap elek, dianggap apik wis sakarepe wonge. Mergo apa sing awake dhewe ucapno iki kudu padha karo apa sing ade batin utawa apa sing ana ning atine dhewe. Mergo persaksiane besok-besok karo Gusti Pangeran. Urip ning alam donya iku aja sampai keblinger. Keblinger marang pangucapmu, keblinger marang tindakanmu. Mergo panjenengan yen keblinger lan marang ucapan lan tindakan, iku besok-besok bakale panjenengan diadili seadil-adile. Ora mung ning alam kelanggengan, tapi ning donya ya bakal oleh karma. Karma sing luwe saka ucapan lan tindakane panjenengan. Mulane urip ning alam donya niku dulur empun usah bersandiwara. Ten alam donya niki wong jujur iku bakale mujur, meskipun jujur iku engko iso ajur, tapi endinge iku bakale makmur. Niku tiyang Jawa pasti mangerteni yen sejatine wong urip iki penuh dengan problem, penuh dengan masalah. Iku pasti dulur, wong urip bakale nemoni kaya ngoten. Tapi setidake awak dhewe yen uripe dhewe krana Gusti kang Maha Kuwasa, krana Gusti kang gawe urip iki, wis ta. Selamat urip panjenengan. Ora ana sing bisa ngalahno sing kuwasa. Iku ora ana. Ya iku kuasane Gusti kang Maha Suci lewat kepribadiane dhewe, lewat campur tangane awake dhewe marang sedulur kang sejati, sedulur kang sing kuwasa niku dulur. Dadi panjenengan ora usah khawatir. Selama panjenengan bisa gawe pikirane, bisa gawe ati lan rasane, iku bakal panjenengan iso selamat donya lan akhirat. Wis ta? Percaya. Pun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.